Ya. Mergo jeneng sira lahir. Kowe weruh apa? Nikel Salindri dudu kuwi. Dudu kuwi. Kalau sawangan sing do sepaton. Kae sapa ya, Mbak? Kae para dewa-dewa. Para dewa? Heeh. Terus takono rono, sapa bapakmu, sapa ibumu? Nek ora ngerti tak takoni sapa bapakku, sapa ibuku, jotosen cangkem. Iya, Pak. Wong nganggur iki ngunduh tak nyaur iki barekake sing gawe bakal nganggo. Iku kelakon nek wong tuwek-tuwek ditonyo cangkeme karo bocah. Soe. Aku Bambang Wisanggeni, kowe sapa, Pak? Aku dewa. Oh, dewa. Yo, ngerti dewa lah. Gedhe tur dawa, dudu. Dewa ki sing mapan ana ing Kaliwangan. Bathara Indra. Oh, Pak Indra. Yo. Takon Pak Indra. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Jotos takon. Aku Bambang Wisanggeni, kowe sapa? Bathara Penyarikan Carike Dewa. Oh, Pak Carik. Yo. Nek ngono kowe nang kene dadi Carik. Yo, aku dadi Carik. Nek ngono kowe ngerti ning babatan iki randane pira, pawane pira? Raimu. Ora takon karo kuwi, kowe iki apa? Aku arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku ora ngerti. Tonyo takon. Mbak? Aku Bathara Yama Dipati. Oh iya dewa. Dewa. Dewa raine ya barongan. Padahal aku sak rombongan elek dhewe aku. Wis sapa Bambang Wisanggeni? Kowe gaweanmu apa Mbah Yama? Gawe aku njabut nyawane wong. Yen ngono aku jabutan. Oh enek tulisane kok jabut. Ora duwe, hak kowe iki napa? Takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku? Ora ngerti. Tono. Kowe yo dewa, aku tukang sono nek. Oh ya wis. Nah, terapane kantor sana. Iya, bisa ini. Orang yang ngerti ini, Mbak. Ngore orang. Roh apa? Kayak ono dewa nganggo seragam abang. Kayak jenenge Bathara Brahma. Bathara Brahma iki dewane geni. Dewane geni? Heeh. Kayak ditakoni. Nek ora ngerti, jotosen cangkeme. Iya, Mbak. Iku enek lakon bae ditonyo karo putune. Rasane pokoke dadi wong nyar-nyar.
Bathara Brahma. Wis apa? Bapak wis anggeni sing ngamuk dudu wayahe. Dudu wancine iki kowe. Yo, aku sing ngamuk. Asli, sak nomor bocah cilik yahe ngamuk iki genah putune wong gendeng. Ya ben putune wong gendeng aku mau takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku ora ngerti. Toyo cakep. Jos. Pokoke petuk karo dewa, jotos cangkeme. Aduh. Aku mau jotos sak kayane. Lah aku lak manut karo kowe to, Mbah? Manut apa? Pokoke petuk dewa, jotos cangkeme. Sampeyan dewa apa udu? Dewa. Nek aku rombonganmu lho. Apa, Mbah? Nek kewan mlebu cangkem. Kok piye, Mbah? Halo, eneng dewa tangane papat ke takonono ora ngerti jotos. Aku pimpinan Suraya pukulun Bathara Guru. Aku ora takon bapakku sapa? Ora ngerti. Ibuku sapa? Ora ngerti. Tono. Bisa ngene leren. Wis marem to wis njotosi dewa wis, Pak. Lah bapak kita iki ora mapan ana ing Kayewangan. Nanging wong tua kita mapan ana ing Ngarcapada. Aku mbok diterke, Pak. Aku pengen sungkem ana ngersane wong tuaku lanang wedok. Ya. Tono lakulun ya. Tono lakulun. Merak petuk ning karo bapakmu lan wong tuaku wedok.